Pakane hari ini pakan sisa bolo. Jadi ini pakan prapen aja diguak bolo. Eman-eman lek ngarit angel loh ya. Pakan sisa terus diguak eman-eman. Ini pakan sisa sing ora entek, jadi ini tak kelumpuk neh bolo-bolo. Nah, terus tak wale ya enak sing gelemangan enak sing ora kan. Akhirnya benapri dipangan tak oper bolo. Dadi ini pakan prapen kok kene tak oper ning rono. Kene pakane prapen kene tak oper ini. Nah, dadi ini bentek ngono lho. Golek pakan angel ora tintekne kok ya pegel sing ngarit. Nah, lek ngene iki kok oleh dintekne. Karo dene lek aman diganti pakan anyar ae suwe-suwe malah tuman bolo. Jadi ini pakane orang entekne semua dipakan serak gelemangan. Lek ngene iki dilatih kan ya apa ae malah gelemangan. Iki apa malah godhong plik-plok lumbukan dipangan. Yo seneng iki lek wedhuse wong-wong biasane ndak gelem ngene iki. Nang gunung sing ngritu yang sing entekne mek aku iki. Godhong plik-plok. Iki godhong trembelek. Yo, seneng godhong trembelek. Iki anak rine ya, niki rine cilik-cilik iki. Wis ngarit iki wis ngene bolo, aja digawe susah ngono. Ingon-ingon wis digawe happy ae, pakane wis sak eneke ngono sak cemepake ngono. Nuruti kudu pakan sing enak-enak wae. Golek pakan nang ndi terusan. Iki ngene iki lek pakan sak eneke ngene kan karek mbabat ning gunung. Wakeh lek ning gunung ngene iki disisa-sisi ndak gelem ngerit wong-wong ngene iki. Ya iki godhong akasia wae ning gunung akeh banget godhong akasia iki. Ya seneng. Nah, kae prapene kono kae tilih rene, iki tilih rene, iki pilih rene. Dadi dilukir-lukir ngono bolo. Lek enek prapen pakane sik turah akeh ngono kuwi. Misale ngene iki wis ndak gelemangan wis dioper oleh sisihe oleh sandinge malah entek ngono. Nah, carane ngono kuwi ben ampre pakan entek apa ae gelem dipangan. Nah, seneng iki godhong plik-plok. Iki bahasa Indonesiane kopas anda iki. Engko lek iki wis entek ya to, prapen iki wis entek. Nah, ganti kae nggo pakane. Kae pakane yo ramban kong gunung ya macam-macam ana akasia. Enek godhong trembelek, enek godhong biruan. Macam-macam kayak gajahan ki pakan sapi lek kae. Iki cemplene. Iki wedhuse babon iki ya lah, wedhuse yo wedhus kacang cilik-cilik ngene iki bolo kacang Garuda iki. Iki meteng iki karek ngenteni lahir paling yo sasi iki paling iki sing iki. Lah iki tas lek mbujukne asuk mangi. Iki cemple loro anake iki. Kayak sing lanange tunggale iki wedhus sing mateng iki. Ini peranakane dhewe kabeh iki. Nyawang wedhus mangane penak ini kan ya marem sing ngopeni ya to. Iki dus kok apa ae jan arep iki ndak nolak iki. Cuman nek pakan-pakan sing mengandung racun ngono iki aku ndak wani makane kaya godhong telo Papua telo taun utawa telo karet. Sik urung tatak aku makane. Lah nyapa pakan ngene lho wis dipangan kok. Pakan sak enek ngene iki lho. Seneng lho wisan. Dadak mengambil resiko pakan-pakan sing beracun iki nyapa ngene wis dipangan. Lek mikirku ngono kuwi bolo. Kadang wong kan ingon-ingon yo wah nutrisine iki kudu tercukupi, kudu ngene, Pak. Aku dhewe sebagai peternak pemula dadak mikir ngono kuwi yo kesuwen ora oleh-oleh pakan ngono. Dadak mikir wah iki nutrisine apik apa ora. Nah, kabeh kan iso diimbangi dengan pakan yang lainnya, pakan tambahan. Nah,
Wedhus lemu kan ya mergo mangan karbohidrat karo enak legi-legine lah kuwi kudu tercukupi. Ben ampre cepet lemune karbohidrat yang kayak cumburan kan ngono to. Iki lek versiku, versi peternak ngawur. Iki syukur kehiburan bolo aja kayak serius ya to. Iki konten kuwi mek kayak hiburan ya to. Hiburane wong ngarit. Dadi ya aja dianggap serius. Lek memang enek apa jenenge omong-omongan sing menurut sampean kurang pas yo. Njaluk tulung aja dilebokne ning ati ngono. Iki mung konten hiburan. Konten hiburan ya. Khusus yang duwe kandang konten hiburan. Ya ora duwe hiburan wong arit tapi ya terusan. Ya to, hiburane wong arit mek ngene iki ngoni-ngoni ngene iki. Oke bolo wis ngono bolo, iki sore wayahe adus ya to. Wes sampai ketemu di video selanjutnya dari Atmal Farm Channel.